Instagraman. Mamay Alfat. Yang bubuk kamu, bubuk. Pasare nasi libur kok. Nasi libur. Enak Rio yang nah, tadi. Nang Umi buka apa? Burung. Pasar nanti ku bisa minggu. Rene. Tapi nak sayur-sayur sono. Sisa ono. Lha sisa iku sing terakhir iku. Lha iku berarti pengen telu.
kan yang pindho terus sing ijine ku iku ngresiki gara-gara wetenge loro terus. Thank you.
Sementara itu masih ono kok gedulane sampeyan kok.